Wes persiapan gak klepon. Mantul. Wis aku jono kene dhewe kono. Aku mau aku. Kono sik cukup ya. Loh, iki tas ya apa emang? Baru. Kutara gak meneh. Kak. Lho, lek umuk meneh golis klepon iku. Iki nek lihat. Iya kudu. Kudu. Kertas ya kelet kok. Biasa. Cek kae bismillahirrahmanirrahim. Apa? Mambu angin. Ya masuk angin akhirnya. Ketan niku lho. Nek mambu angin kan ya anu wis penak. Iya. Kayak iko. Iko lek wis mambu angin di bener-bener penak iko. Tak cek telus ngono. Kali undi ya. Anu apa? Di sini yang diundi. Keden ada saya. Nyemplu nyemplu kayak sing gawe. Sing gawe langsung ngono sih. Nek ora gede ora lego. Heeh. Ini lho, Dok. Iki kurang cilik lagi ya. Kak, iya wis ana wis aja dilangi nek wis ana. Lah ya nggih, tak anu. Maksudnya gak enak iku sing terus ngono apa? Apa? Wis ana apa ora? Serok bukan apa kelopo sudah siap Bu Sri ada yang ngetas lah ada oh wes iko anu nih sih contong ini wes nggak usah dibunyer ini kok bunyer dewi apa lentu dewi ini apa jadi kok gak udah lah tahu aku nggak di kono bisa kan kayak gini kan iya bung sih nganu deh kan sih ini aku tahu nggawe 5 kilo tak gedhe dhewe ya tak godhog dhewe ya gawe dhewe ya tak ngenekno dhewe mbek ngentas tapi kono sing ngadahi noto matengan kono 5 kilo mbek doprok kesel ta enggak ora biodol kadung teter nggak jajan yo budal isuk balik bengi budal isuk balik bengi apa ceblok karena ganteng bokmu kok gak ngono baru lurus gak boleh bok ini bapak aku gandeng tangi pak pisawan siapa mau cari kayu rasa-rasa kan apa jenenge dadar gulungan kan karek nambah santen iku mong. Iku. Goreng-goreng sore sekena. Goreng. Nek wadah niku mesti ya Allah. Mau dibrate anakku. Ayo nang ndiku, ndek emper sersi ya. Mbak. Mbak, kita kira sampe ngono ta. Ngono iku? Ora, orang ini. Pulang anaknya kok laporan ni iye. Sasa cemuka muda nak. Kau tiba lo, undak lo.
Ini ya apa sampe kok pindah-pindah iki lebih pen. Aku delokan iki. Piye? Pas. Ada apa? Oh, lek kene urung digawe. Iki kan enggak di nyos ni, komore gak kena gawe sisi. Mending ku yo ngene. Mak nggih. Mak nggih. Mak nggih. Golek nggih dengan pas. Oh. Oke, okay, oke. Okay. Okay. Sip. Sik. Gue mohon bol tapi sik dulu. Oke. Ngono ku rasa kakak ngomong nanti jebukne. Oh, ada. Tahu belum ngene wong. Nek gak golek ora tak jukune ngono ya ora tantang. Biduan cilik nang ndirek turu ae. Sopo? Larasati. Lah aku sono ninggal iki ya adeke turu. Oh ngono. Turu cek ya iya to. Tapi aku kok ana terakhir ku mompo. Lek nyanyi lek nyanyi lek nuwari nguigel cerita lagu ni distel lagu ni apa DJ ku ya Allah aku kon apa joget joget kowe enak jenang gede-gede gede-gede gak nih diajari anak ini gede-gede kok syuting kan gua jenang.